Sekar Naron Indonesia. Sekar Naron Indonesia. Iki lho jatilane. Aduh. Sajos.
sabilane. Yuk, yuk, yuk. Yuk.
Sekar Naron Indonesia Jatilan Indo iki lho kesenenganku.
Huh? Iya, iya. Hea, hea. Iya. Oh, Alah. sekarang naron Indonesia. Indonesia. Kesenangan aku. Iyo. Halo Mas. Iyo, iyo, iyo.
Gedrek turut lurung tepuk kritik gedrek ketepuk geder Jerat jerat
Iya. Iya. Yo. Ya Konco-konco Sekarnaron Indonesia sinarengan Surya Budaya. Heeh, kubiak Nggih. tenang iki Sekarnaron Indonesia. Lagune napa Mas? Napa Mas Sunan? Konjem menika wonten pamundutan saking kanca-kanca penari. Iki lho pawang Indonesia. Heeh. Kok nek niku njaluke karo Mas Nanang, pawang Indonesia. Apa nyuwun apa? Keri-keri. Apa nang? Apa Mas Nanang? Lah justru nek omah ra apa-apa mbangane jenengan senengane ning jaba. Heeh. Ayo, piye? Iki mau wis WA karo Piye? aku. Nggih, pripun? Sesuk mangkat meruput masteri. Kon makan dhewe mesti. Heeh, gitu lho kono. Iya mulakno rasa aeng-aeng. Gek wis tuwa iki gek anteng ning omah wae kok ya. Tuh keiling ibadah wis sepuh. Rungokke ku lho, Mas. Kudune kuwi dienggo pengeling-eling kok, Mas. Lho ayo mumpung. Padahal biasanya mangkat bareng to, Mas. COD. Oh, COD. Oh, COD nah. Alah. Iki jane topike apa to, Iya, Cok? tak anteni kono ya masteri. Ngono iki Mas Nanang iki. Lah kene iki lurahe kok rumangsane. Kene iki mau promo, ono diskon Mas. Wah. Kok leapin. Heeh. Ngene. Oh, alah. Are yo kecamate kono kae. Inggih. Tasih nyawiji sumangga Mas Mbak Caos Panglipun. Nggih. Pacobane ngurip wonten ugi ketinggalan kereta. Mbak Sita ada? Ada permintaan dari Mas Mandel, nyuwun sabar. Ada juga Puspita Nala. Kita nala. Iki ben yogane do tambah sabar apa piye to Mas iki, Mas? Koyone dhewe sik kon sabar, Mbak. Awak dhewe. Ya dikasih ya Mas ya.
ono dina liyane bakal tak upayane basa piye carane Wisnuku ora bakal lutur sayang ora bakal goyang agar nanti kubang aku bakal setia ora mungkin berdua atur suwun takon ono ngandani saben dina goyang Surya budaya Sekarang Indonesia Bagi ora satira karuan Tupi kopi lagi rasane pahit tenan Mangan takut lali rasane kok padha tempe Apa kaya ngene rasane wong ora duwe Aku kaya sakon lesu kabeh iso rasaku tegewe tutup emanan alat ayumu Dabet karo atimu rungokno tambangan maenmu Yo sayang aku teni sayesu yen piring sanget turuti omongan sampe bawah tapi terus sopan ono dina liyane bakal tak upayane bongga piye carane Ketepaku ora bakal lutur sayangku ora bakal goyang goyang tanganane Sok bakal setia ora mungkin berdua matur suwun sampun ana ngandani saben dina sak menika mau lagune sabar ya Mas Bendor sabar ya Mas ya ada Mas Bendor apa kabar Alhamdulillah sehat Mas Alhamdulillah. warase isih ora aja anti waras sama nikah sampun kabar. sabarnya Sabar. sudah Ya dikasih apa Mas? Puspita nala apa paju banding ore? sik endi sik manut Dimas suruh sabar ya, kok senengane jaluk keri-keri lho, Mbak. Kon sabar engko ning omah ya, Mbak. Kok senengane keri-keri to? Heeh. Wediku ki engko ning kene kebablasan iki lho, Jan. Angkat dikasih ya Mas Bendel ya. Mas Randy nanti dikasih ya. Saga, keri ngene kayak Mas ya. Heeh. Heeh. Ya, kuwi ya karena. Iya. Surya budaya bersama Sekar Nara. So,
Sampun. Oh dilangi Ya rumiyin. dirongi dulu Mas. Heeh. Ayo. Ayo Mas Inu. Oh, enak mas.
Yuk. Baca balik. Iya. Bosku mandang ringan kosong anu kukuk suarane kentang riang ketipu mimbar benang benih mati jalan Wes keprak kagungan dawi pasukatan seni jakilan Purwomadya lan Musana ugi manggiya basuki hayo mas Hoi hoi hoi
Iya. Ucul sing loro ucul. Mana nang? Ayo Ja, banteng Ja. Ayo ayo Ja, ayo. ayo Ja. Lintang rembulan sumpunan sayang nih
Sagung para pamirsa mekaten semanten kula sarombongan Seni Kuda Lumping Surya Budaya nyawiji sarangan kalian Sekar Naron Indonesia anggenipun paring panglipur dumateng sedaya warga masyarakat ing Padukuhan Bimbingan Sosa Kuwatanipun mobil kata kikiran saha kalepatan kula sakatan Seni Kuda Lumping Surya Budaya saha Sekar Naron Indonesia nyuwun sewu lumunturing isih samudra bangsa. Wilujeng istirahat dumateng sagung para pademen jadilan sedayanipun. Wilujeng panggihan wonten giaran Seni Kuda Lumping Surya Budaya saha Sekar Naron Indonesia. Nuwun, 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 matur nuwun.